Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitra Anjing. Oke guys, kali ini aku arep njambe guys. Bendake marang tuaku ya guys ya. Nggih barang-barange konggone makku, Mbak Mis, Mbok Yem, ambek aku tumbas iki arep tak gorono ya guys ya. Ya aku rono besok gak konggone makku iki ono iki guys. Iki kono Mbok Yem nek Mbak Mis. Siapa? Mbak Arum karepe tak delek ning isor sing anu guys terus ya sing apot delek isor guys ya loh tadi tuku darat guys tahu apa ngambil amplop. Oke guys, gitu loh guys. Barudan yang ini gitu guys, dalane cembung. Wes apa petak guys, aku dhewean soalnya bojoku jek mergawe sik guys. Oh, nek wis mergawe lagi gitu loh. Barudan dalane yo ngene guys, kayak nek wong ngarit. Pemandangan ketika wabi guys, sejuk. Yes, pakai tangan satu guys gitu. Kalau bawah ini. Ini kayak sengki cek mending guys sebelah kono kalau maju sedikit jalannya wal iyo. Ini Mbak Liva kadang ini gini guys. Arpe pijet ning gone baju ke sapa ya sih liur guys dan es kayaknya sih nyambung kan anak-anak air guys ya ini guys bisa mene bekami kan juga orang tak salah loh. Mulai aku arep ngenang sulang-sulan gitu guys. Soalnya emang Mbak Mis, Mbak Arum, Lipa, Mbok Yem aku kayak guys tadi nih kakak yang sulang-sulan guys lagi yang sulang-sulan soalnya nek ini
dekat ini Kewangan guys rumah. Nah, kan ada yuk kuno cuman kita tidak aku saya itu guys. Yo dikendali badan guys. Hobi guys. Hobi guys ini. Kita udah macet guys, mergo enek iki lho. Enek padi-padi lewat iki. Mbek galon. Padi-padi ini bangun. Ada apa, Pak? Oke, emang gak padi-padi ya. Ya Allah Gusti, aku sampai oleng guys. Tak kira padi-padi. Salah. Guys, kena wis kurangane. Iki wis ngombe teh pucuk iki, guys. Kalau tumbas sabun, mbak jajan. Guys, mari benarnya yo ekstrim. Parine dulu guys, parine walah. Aku kan duwe sawah. Seneng nek delok kuwi. Dalane mari ekstrim guys. Analon. Mendek guys. Ora Pak mobilnya nak ning kono ya Pak, lihat kono ya. Dua ya. Mereka tinggal kelihatan terus guys. Mereka jalan tebu. Mọt mà không có mang chợ nè được về dưới không phải hoặc ngon đi mẹ không phụ ép một khi thôi đồ chó nữa không phải chắc ôn tập làm được cái này được phải chạy là quên vô vậy thế ini kita rasa itu bisa ya tulisan Yupi Nah, iya. Makan dompet nih. Oh iya. Yo. Neng apa? Tidak nonton. Sangat ulang. Statik cukup. Saiki potongane sekitar 50 balik. Wis 100. Dek bayarane kae. Untuk piro? Aku metu ning kae wis sampai 100. Kuwi sak pajeke, Bu. Tok sak Jam tek tok 48 biyen. kan terus dekne ngemono prei yo ning ngono kuwi ning Bali terus ngemono prei jiko kuwi mang ning Thailand. iya. Terus telepon aku untuk duit mak kok ngono to. DCS sini. Kok ngono kok. Jam sostek. Biyen jam sostek. Bos. Dan itu info ora kok di telepon terus dikon jiko. Terus tak jiko lah aku prei gak mau kerja. Ya ora apa-apa. Alpa iki Lah kok jarene kan dadi jiko ilang. Kak, Gak. bisa umur hidup. Nek zaman sampean dijak mergawe ngono iki kan nek jaminan tua barang ngono iki ya nek sampai anu 60 umur 60. Gini Mas tok kae wis cairan nek. bener nek Mbah Pan sing sampurna kuwi Berarti kisaran 20 tahun berarti cek iki kayak wong lansia ngono kuwi ya. Hmm? Iki kan wong sewidak kan tok lansia. Heeh. Kok PKH. Ya, Mbak Sri ini entuk merah sing kuwi. Nek sampean iki entuk. Aku ora kena sewidak. Heeh. Lu apa itu? Maksudnya entuk
Wi, bantuan wi. Karek tuh sembako. Ndek kayu tas sekolah sik kayu sik kok kita. Tak sekolah kan wes. Wis. Aku langsung dekne lulus aku Nanti fotokopi jasa